Oh.
Thank you.
Sampur ingkang pupasan utawi yang terakhir. Ayo nduk. Thank you.
Sugeng Parawuh Kakang Swana Putri Kang Mulya sampun paripurna pahargyanipun peserta jupata kalakan menika tim panuwun kawigatosan panjenengan nyuwun pangapunten kramipun katindhere asesanti jaya jaya wijayanti karesnir ing sambikala mugi rahayu ing sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, kula nuwun.